sang kabeh rango Rinangko dinempet hempet Dosa retnaning dawana yusita kang malang hati Waduh bapa manenten sangat boten nginten menawi kabdi dene makaten kahananipun putra kula kekalih Gatotkaca saha Pregiwa mula Janaka mula Arjuna yen ana apa-apa ki wong tuwa melu disenggol wong tuwa ki melu dijawil aku jare mbok guru aku dari mbok anggap dadi wong tuamu dhewe kan ngopo kowe adat duwe gawe mantu pun bapak sing dadi gurumu pun bapak sing dadi wong tuamu bambar pisan ora mbok takoni babagan perkara iki Aku ora pamrih apa-apa Janaka, aku ora pamrih apa-apa Permadi. Nanging yen ana apa apane kaya mengene sapa sing arep tanggung jawab? Sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambikalane, kalamun to besok ana rubetane, kalamun besok bakal nampa bebentuhan aku si Gatotkaca lawan si Pregiwa. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe, balik marang rasane Janaka dhewe. Arjuna dhewe sing duweni hak wewenang kang bakal nentokake perkara babagan iki Arjuna. Lho nggih Bapak Panembahan. Iya. Sareng kula raos ageng katresnan kula dumateng anak kula pun Pregiwa. Kula mboten saged mbayangaken menawi bibar Apala Krama anak kula pun Pregiwa dalang Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados pepandhanipun. Bapak Durna margi pundi, srana pundi kang kedah kula tempuh Bapak? Pangatepa seminggu, 7 dina anakmu si Pregiwa karo si Gatotkaca bakal gilang-gilang pandane, bakal mati. Mereka apa? Itu kan pada sudare kobong sampyo disudol 5-5 entek ora iso. Wis rumus Janaka, kowe dadi wong Jawa aja nganti ilang jawane. Hah? Mula wong tuwa ki disenggol, mula wong tuwa ki dijawil. Dipikir lho dhisik umung sego durung dani bubur, Permadi. Nggih. Menawi makaten kula saged nemtokaken. Nemtoke piye? Hah? Putusi piye? Dedaupanipun anak kula Pregiwa. Heeh. Dalasi Gatotkaca badhe kula urungaken, badhe kula batalaken. Aku ora ngongkon, aku ora ngujuk-ujuki. Kabeh keputusan dari marang kowe. Ujung-ujung aku ora ngarani sing nang kupingmu Janaka. Aku mau mung kandha witing klapa salunggune, kalamun to aku mung kandha jumuk karo ilmu sing tak duweni, jumuk karo kawruh sing tak duweni. Kabeh tak gethok tularke ibarat sok glogok banyu ngejun ibarate. Ilmu sing tak duweni ora tak iman-iman kanggo muridku sing tak tresnani bocah sikil, bocah Cendara, bocah Bagus Arjuna. Nggih. Sampun madhep kang sarta mantep. Ingkang dados raos kawula Bapak. Luwung kula ngurungaken langkung prayogi kula batalaken dedaupan kula putra kula kekalih tinimbang nampi bebendu ingkang boten enteng. Pancene kudu kaya mengkono. Nanging Bapak Durna piye? Ana perkara apa kok katone sajak gembol perkara ingkang kineker? Janaka gadah damel kantun 40 dinten malih. Kula utawi undangan sampun sumebar lajeng menawi kula gadah damel wurung punapa mboten ucep asmanipun kang putra Madukara Bapak Panembahan. Kabeh kuwi kena disranani, kabeh kuwi kena disikapi. Aja ngopo sing dadi rasamu Janaka. Kowe arep duwe gawe mantu tetep ora apa-apa dilanjutno. Lho lajeng ning mantene lanang disalini ha iki. Disalini. Lho lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapak? Aku duwe jago. Yen iki mengko mbok rabeke karo anakmu si Pregiwa nganggo hitungan Pancasuta bisa, hasilé bisa temono, hasilé bisa mending sekeliling ngono.
Jagoku ora ana liya, Janaka. Jagoku ora ana liya. Ya kuwi sing ponakanmu Dewa Majendra, Ngastina Silesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Lesmana Mandra Kumara kuwi dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya, Kemis Kliwon uga 8 tambah 8 kuwi 16 dijumlahke karo dina kelairane Pregiwa ya kuwi 11. 16 tambah 11 17 yen bisuda 5 turah loro jodoh ora ngono ya. Jodoh ora Silesmana Mandra Kumara karo anakku si Pregiwa iya ora. Makaten. Genah jodohne kuwi genah 10 kuwi genah lancare. Menawi makaten. Kula sanget condong. Condong piye? Kula sanget condong Kang Sarta Rumaja. Menawi anak kula pun Pregiwa Jinatu Krama kaliyan si Lesmana Mandra Kumara. Kuwi tenan nuwun nggih. Ya tak siksa ini sing dadi urusanku jan apa? Kang Sumewa kekereng pasewakan kata samyonarko wonten wirada meka padha saking lambilan yen ora sisip sing dadi panduluku iki ndak sawang kaya ponakanku si Antasena padha becik sak tekamu ana Madukara kene Antasena. Iya Paman. Sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune Antasena. Bektiku katur ya Paman. Ya Antasena banget panarimanipun Paman ora liwat pangestuku tampanana. Iya wis tak tampa gawe bunga sajroning manah. Tekane Antasena karo sapa? Karo Siwa Anoman dalah Kakang Antarja. Kok ora melu mlebu ora? Anoman karo Kakang Antarja ngenteni ana njaba. Iya. Lah banjur duwe sedya kang endi dene kowe Antasena prapta ana kasatriyan Madukara kene. Lah iki ngene, Paman. Aku mung dapur utusan, aku mung dapur kongkonan, aku diutus karo Rama Kyai Werkudara. Babagan saking hiburan seni kabudayan kang maneka warna kanggo ngregengake dedhaupane Kakang Gatot Kang Sarta Mbakyu Pregiwa Paman Janaka ora dikeparengake ngetoke wragat babar pisan. Mergo dawuh Rama Kyai Werkudara ragat kabeh wis dicukupi saka Njordipati, dicukupi saka kasatriyan Njordipati ya kuwi dicukupi karo Kanjeng Rama Kyai Werkudara dhewe. Ngono Antasena. Iya Paman. Dadi Paman ora susah dadak repot mikir sing piye-piye, bakune kabeh wis ditanggung kelawan pita Njordipati Kinarya Gangsaring Adicara.
Mangkono Antasena. Iya paman wis. Kuwi wae sing arep tak aturake marang paman Janaka babagan adicara rupiah-rupiah. Seni kabudayan kang maneka warna tinemu mburi. Nanging pamanku bakal kandha kang luwih wigati. Babagan apa paman? Mapan kabeneran. Kowe Antasena teko ana Madukara kene. Tegese ora susah dadak Janaka marang ana Jodipati. Perkara apa? Matura kelawan bapakmu Rekudara. Kalamonto ing ripalungguhan iki. Dedawuhane si Gatotkaca kelawan anakku si Pregiwa bakal tak kurungake, bakal tak batalake Antasena. Piye? Aja guyah paman. Rembug. Aja dinggo dolanan. Wis tak titeni kok wit mau. Wis tak titeni wit Antasena teko nang Madukara kene. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana kurawane. Kuwi mesti gawe geger, kuwi mesti gawe gendro, mesti gawe kisruh. Kurawa mesti gawe wisa supaya ana timbuling rubeda. Ya, kaya. Lek nang mripatku jaringan gobokmu Pendhita Durna karo Patih Arya Sukuni. Ana ing pahargyan gegawane Kakang Gatot karo Mbakyu Pregiwa, sapa wae sing bakal ganggu gawe ibarate rawe-rawe bakal tak rantas, malang-malang bakal tak tutup. Ora metung tuwa karo nom waton gawe kliliping lakuk gecek dase mudhar dina iki.